rampok singo barong Jawa. Nggih saking para warga Turangga Satria Seta Ribon. Nggih. Hanengga Paniti Laksana. Tukang endang. Oh Paniti Niaga. Nggih. Sesarengan para warga Turangga Satria Seta Ribon. Mijasaken Mangunsari Kabupaten Tulungagung. Sirep si jam manem. Iki apa? Monggo para bapak ibu kakang hormati. Sesarengan hamirsani para warga Turangga Satria Seta Ribon. Sumangga. Ihi cerit. Ayo guyu. Usa. Sompret kempul ngungkung gonang reok ketipung imbal bonang loro toro slendro jarompet belok jaranan imbal nongklang meraing igal megap bujang ganong kalian dendran usmodo kagungan reok pranyata gembira bujang ganong mencolot metongkrong meraane caplak ane tapyak nong kung ketipongan barungkung somprat celok barungane mantuk wos pranyata papun nunggang jaran kepak Donga mencana treget kae kuri treges lolo kae jaranan sipateku gawe guyu iya ora rasa Etan kali kulon lakyo kali arep nyabrang gak ana wote etan gati kulon gemati yen ditimbang padha abote menyang Jombang kampunge singon lemah geneng akeh wedine yen gak sambang kirim ingon yen ora seneng piye mestine
Lungguh cedhak ing sandengmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedhepe kebak daya katon ning mripatmu mripatmu tondo aweh tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis merenani yen to nyawang ora bisa lali mripatmu pancen sing marai lula kepranan sajroning ati sorot tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebak ing pasemon kedhepane tansah ngawe-awe sapa kang ora kasemaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandengmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedhepe kebak daya katon ing mripatmu mripatmu tondo aweh tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis meranani yen to nyawang ora bisa lali oh ah yeah oh yeah ah oh yeah ah yeah ayo sayo sang pelopor jarana campur sari Satrio setoribon ayo long ayo wayo
Ya. Galung wayuh. Amin. Lok. Gok. Ayo. Oh. Ayo. Pak Pur piye iki? Pak Pur. Ngalor. Ngidul. Awas. Ayo. Jos. Ngalor. Iya. Ngidul. Iya. Dosa. Awas. Darongan mata beling rene ya tak tempeling. Ayo. Usah. Sek tul. Dosa. Awas. Usah. Iya. Ala keri. Ayo sogok ala keri. Mbak guyu, mbak nang arep guyu. Ayo. Yuk. Iya. Aong. Sayur. Ya. Jarwa sarpa wang manis tan sama lela. Iya. Peta lendra tapi ing bege seneng lamun. Ayo Mas Kevin. Iya. Iya ayu wong ayu. Iya. Mula jasa nang lamun. Jarwa sarpa wong manis tan sama lela. Tetan kersanendra tapi beke seneng lamun. Ngelingana yen werang ingkang sinadya anda anjur lokro mula jasa nang lamun. Ayo. Ngalor. Ngidul. Ayo.
Ayo kadangku Beji. Yo. Ayo Dion. Ho. Barungane irung apa asbak jane? Asbak ya Mas. Ya. Mas Putut iki asbak to irunge. Lah iya. Nyatane ya Hesa. Ayo. Bos. Ora usah. Ning gling. Lo, ja, lo. Ayo. Barongan mata beling, rene tak tempeling. Hesa. Satul. Iya. Mas. Piye? Ya. Madep rene lho, Mas. Sama ini ditabui. Ndang to, yo. Ha. Kayak wis. Ngalor. Yo, ha. Ayo katili ayo. Ayo li katili. Ayo. Sugeng. Dijarak barungane li ayo. Yo. Mas Yoga utis sing ngendang ayo. Sugeng. Lo. Ya. Tuh. Awas. Kling. Awas. Oi. Ayo sikile digaele. Am. Kakak. Ayo. Awas. Ayo. Ngalor. Ngidul. Ayo. Kakak. Ayo ngalor. Ayo Mas Utis. Oh, digateni Mas Putut. Ayo. Kakak Menang karo Jepang maju ke Tepang. KKO mesti menang. Yo. Jaranan dhuwur. Ayo. Kilo klambine. Yo Kevin ayo. Dadio Pin ayo. Ngalor. Ayo. Dadio. Ayo. Mas Kevin moto beling, Rene tak tempeling. Yo. Ayo. Mas Kevin moto beling. Ayo. Lagi ojo moto. Ayo. Sing apik to. Karo kancane tukaran. Sing sayang. Sabar. Ya, ayo. Sing apik. Ayo. Ndak bareng di ngajek nih barang kowe. Sing sayo sing rukun. Ayo. Iya. Wong telu iki wirasane mantos. Ya. Au. Naring budaya Dharma kang cinandra
ambarung kembang hidung wis ambarung anyang kai prekiatan ambo seni ayo ancam Gusti dadi sarana laras wis sumawis biar gunaring budaya dan mokang cinandra karawitan ambarung tembang hidung wis ambarung anyang kai prekiatan ambo seni ayo kanca Gusti madya sarana ya ayo sing apik to ngalor Mbah Pangi ngalor iya digoyang digoyang het nah awas gendangnya resi awas di video awas gendangnya resi sing apik ya iya Rofi awas gendangnya resi lo awas di video sing apik di video lo tari sapu iya tari zaman dulu tari sapu tari la bella tari iya tari sapu iya asik tari zaman dulu tari sapu asik tari sapu tari yang indah ya kung ean apa deh ean apa kakean minum sayur iya iya toh urung bar kok dicepoti iya aong oh dadi iso mare ngegong saiki ya ayo kanca suka nonton jaranan satria Ceta
mangon sari tulung agung mugi-mugi kalis ing sambi kala esuk nyuling seorene ya nyuling tutut sulingane arek Surabaya iya esuk nyuling bengi ya eling marang satriya seta ora roh hesa ayo oh ya iya ki njaluk apa aku ora roh jaran ucul barang ayo tak gambui Pangigele ami wir nyeblak sampure luase lenggat lenggut sing waro bisa kepencut ralida padha ala biyo ora ndromo keprang kenong keprak kempulan cedare gumyak wiramane ngenilane kang dadi aksine goyang sithik dor tung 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 tak gantung dor jaranan dor lakeane ayo le selak maghrib boleh ayo le sing apik disoteng sing apik di video barang kok. Yo, yo, ya. Ayo ger kene ger siji pokok siji nyedak bombok kene ger tak tambani tak usadani ger. Ya waktune dilungkas magrib. Yo, iya, ayo,
Ya. Ya. Oh. Ya. Aja banyol to, iki tenanan to itu. Aja mok banyoli, ndak mandi kok. Ayo kene ngger siji mbaka siji nyedak marang pun bapa kene ngger ya manut tak tambani esok jagone kloro rame swarane pating kembruso aduh senenge sedulur tani bebarengan pot donan terpari srengenge nyuner ngulon pernai manuk ing ngoceh ana wit-witan pating ceruwit arame ngoceh katon asli donya saisine para sutresna pagelaran ing sonten menika kita punggel sawetawis nanging sampun ngantos supen ing mangke dalu kita saged pepanggihan malih saking Turangga Satriya Seta
ngaturaken sugeng sonten, ngaturaken sugeng kundur, ngaturaken sugeng pepanggihan malih ing mangke dalu. Ya.